Iya, ya Wis sik mending timbangane Birgita wingi. Iso 300 abad lho ya. Nggih. Nong. Dalam. Wingi wis digelar ning kene iki gajah-gajahan. Gajah-gajahan. Nah, terus seni reog sore mau. Nggih. Sampeyan tak Piyai Tulungagung. Ya. Jaranan juga kasanah budaya. Ya. Coba ben diapresiasi karo Piyai Ponorogo Dung Banteng. Nggih, nderek ajar nggih Pak, saya jaran di sini. Oh iya, jaran. Wis Kan- tenang, kowe engko lek jaran kowe ning kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Gitu. Mohon izin bokonge iki. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Nembangi ya gubuk asmara panggan. Monggo, Mbak. Wino. Ya ninggal katresnan diaturake sepisanan dangdut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Mangga.
Biasa tepuk tangan untuk Winong Nawangsi.